Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng lenggah, sugeng pinaraan malih tanggih kalian kulo Bintoro Purbocarito channel. Kulo badhe tirai paring contoh masang gege ringgit saking kertas hingga kulo damel contoh punika Raden Bratasena kangen ngajeng ingkang dereng kulo paringi gege samangke badhe kulo paringi gege saking kertas. Media yang saya gunakan memakai katen bedak. Nah, punika ingkang saged kawula aturi katen bedak. Katen bedak dipun mentengi mawon. Ngiras-ngirus konten kula duk kala rumiyin. Dipotong alit mawon nggih. Ibu Pertiwi paring buka lan sandang kang murakati. Bakar kemawon iki. Paring rejeki manungsa kang bekti. Bu Pertiwi, Bu Pertiwi sinambi nyanyi ketalan Ibu Pertiwi. Sesuk tresno mring sesami Bu Pertiwi agawe luhuring budi. Ayo sungkem mring Ibu Pertiwi, nah, punapa malih. Saklajengipun tangan ingkang ngandhap. Menawi mal kemawon lajeng dipun potong sesuai ukuran. Nah, iki sesutrasmo mringse sami Bu Pertiwi agawe luhuring budi. Ayo sungkem mring usah mansuwe. Nah, selamat malam. Sampun nggih. Raden Bratasena
Putra Panegak Prabu Pandu Dewata. Nuwun sewu tatane Radi Gruwagawil nggih. Cekap semanten tutorial saking kula mbok menawi enten lepate ngatur nuwun gunging samudra pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.